tumita mumpung dermong lakoni ngomong sing ora-ora ta. Wong duet ki kudune harus saling menatap, saling memandang lho. Aku capek. Ada dia. Oh. Mbruk nih kameramu kok. Mbruk. Ora aja ngomongne gurem ceceker. Wis. Wo. Dah ya. Mbuh. Kowe anu nunggone nanti gara-gara apa? Sotah piye? Kok terok-terok aku. Pun nggih, terima kasih. Lanjut nih. Selindru. Moga-moga di HUT SMA Negeri 1. Datang ulun amanuhan lan ana kang wani bapak gawe olah. sedina kaya setahun ana rene kaya wong bingung rene
nggon kangen minangka dadi kangene awake dhewe karo bumi alma mater, Gong. Heeh. Ngono Mas. Heeh. Dasare SMA Negeri 1 Nganjuk wis menyetak wong-wong berhasil, mencetak wong-wong sukses ora mung miguna tumrap diri pribadi ning miguna tumrap wong akeh. Kok iso ngono? Ah, mau Pak Panito ning sambutan sore mau dawuh piye? Wong sugih karo wong sukses ki beda ya ta. Yen wong sugih ki wong sing akeh hartane titik, ning yen wong sukses kesugihane dienggo migunane tumrap bebrayan agung ngono. Heeh. Mula awake dhewe ngaturke panuwun kang tanpa pepindhan marang Bapak Kepala Sekolah Pak Asop, Pak Maryono selaku waka sing wis bot repot lan kabeh panitia. Heeh. Adik-adikku OSIS tanpa ana pitulungane tim di balik layar ora bisa acara berjalan dengan sukses le. Ngono. Heeh. Uga iki disiarkan langsung lumantar live streaming Asta Brata Media. Oh ngono, muga-muga dadi tamba kesel ana ngancani. Heeh. Mula sapa-sapa mugi-mugi karenan ing penggalih. Ngono. Heeh. Uga matur nuwun kanggo para donatur sing ikut andil dalam mensukseskan pagelaran malam hari ini saka Hong Kong, saka Belanda. Sapa iki Lis Maswal, waduh jenenge Widayati Broto Atmojo. Saking Hong Kong Bu Yuni Gatik kalian Bu Cynthia Jesi. Matur nuwun netizen pendukung apa ki? Acara. Matur nuwun. Dibuka nganggo sing mat-matan, heeh, dikendani sasanane ben lagu-lagu sawetara mengko tutupne. Ning kutha aja esuk-esuk bare beres. Ngono ya adewe ngomong ngono cah cangguri seramdak percaya. Alah panggah tengah papat ngono. Ndak percaya panggahan. Ndak wis to tenang. Mas Heru kaseng seme Mas Bayu dalem angkitanipun Mas Bayu. Pun mukadimah wonten ing season gara-gara mengko didhawahke langgame Karben Dik Cinta. Ngono, heeh. Pelok. Pelok. Eyang. Nggih. Monggo Mas Her, pucung bawanipun. Angkitanipun Mas Bayu. Yuk. Kang tak tunggu Jumaduleng wanci dalu. Kang tak tunggu Jumeduling wanci dalu. Wes sorote kang padang. Sorote padang. Terus nanging datan hanyut lapi. Padang ning ranyu lapi Mas. Apa kuwi? Mangga bajute. Ora liya among kejaba rembulan. Kasengsem monggo Dik Cinta. Dados. Wanci ratri Oh, iya. aku tansah nganti-nganti sorot kang padang nanging tanyapi gandrung nyawa tak pandang jauh.
matur nuwun sampun ngatur kasengsem kagem muka dimah wonten ing gara-gara. Dik niken. Nembang ya, Nduk ya. Ya. Apa ye? Nembang apa ye? Apa ye? Sembarang. Apa? Sing musik lho. Sing musik. Apa ya? Buyuh kono. Sing mirsani lho Mas ibu-ibuke jek kathah lho. Oh nggih niku wah tirakate jos daya kok niku. Napa, Bu? Nemu apa nemen kok kabeh disebutne. Engko tuku kaset e, Bu nggih. Napa? Ayo ngadeg ta ngadeg. Hah? Mas Pri. Niki sing mirsani streaming nggih kuwatah lho Mas Kasihan. Napa nggih? Ada 6.000. Waduh. Masih banyak. Ya, masih 6.000. banyak. Gek do geger kabeh. Gegere perkara apa? Mbah perkara apa mau. Apa nembang apa? Monggo sing enek engkik-engkike ae. Waduh, engkik. Aku udah lama ndak diengkik-engkik. Gah aku ngono kuwi ya. Ndak, ini lo udah lama ndak pargoi. Oke no, dipargoikan no. Apa wis monggo. Apa ya? Kersa. Cundamani aja wis. Oke. Wirang aja wis. Hah? Wirang. Wirang. Em Kok nyaprut iki nyapa kok iso nyaprut lho. Orang kula bae. Oh. Ya wis separo kuwi bae nek. Ya Sundamani aja. Ini lagu spesial buat Dargombes. Dargombes. Akeh men jenenge kok iso. Ya utun ae. Bakul kok. Dargombes. Sing Dena Salam. Tekek biyen. Yo. Tekek. Elek mencah aja ora keren Sopo belah. sing jenenge tekeki? Ndak aja mbok rungokne ngomongane cah-cah. Elek siap. Yuk Cundamani Masteri. Bes. Share. Yuk.